Jadi istitoah niku sekiranya kiambak ini duwe barang-barang sing dibutuhno wektal pepergian, wektal budal, wektal wangsul teng mriko komplit, sangu ono, tumpaan ono, lan perkawis-perkawis sing dibutuhno begitu. Nggih. Ngantos nafakoi tiang kangge tiang sing dadi kewajibane kudu wonten. Jadi misalnya kayak ngeten nggih. Jenengan badhe haji. Terus jenengan tingali nopo mustatik nopo mboten jenengan iki. Jenengan tingali sangu ono kanggo aku. Budale ono, mulia ono. Kangge anak cilik-cilik sing ditinggal teng omah, kangge zaujah-zaujah sing teng omah kok durung wonten. Berarti ngeten iki tesih dereng napa mustati, dereng mampu. Hatta jenengan wis cukup kabeh, tumpakan wonten sang wonten. Tapi nak kangge nafkah iki yang sing jenengan tinggal dereng wonten, itu berarti nggih dereng mustati, ngoten. Lah nek urung mustati nggih mpun ora wajib. Lah saiki nak ngeten, wis mustati, kuwape wis ana. Nggih. Tapi gak gelem berangkat. Terus mati. Niki tirkae tinggalane kudune sebagian dicipuk kangge ngajikaken kiambake. Haji badal. Jadi ojo dibagi kabeh tirkae. Mergane mayite gak ada utang, yaitu utang napa haji. Mergane utang teng Gusti Allah niki fadainullahi ahaku ayyukdha. Nggih kudu tetep disauri. Aja kok terus ahli waris niki pura-pura mboten semerap. Terus bondo tinggalane langsung dibagi ngoten. Sing bapake sapa jari bainahu wa bainallah. Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawadun li rabbih. Wis sapa jari Gusti Allah lho ngoten. Ampun. Secara hukum kudu dipun beresi kabeh utang-utange, baik utang tengene Bani Adam atau utang teng Gusti Allah. Wa tahtalifu lan beda-beda al istita'atu apa kuasa bihtilafin nasi kelawan beda-beda ni manusa. Jadi mboten sami nggih. Niki dianggap mustatik duwe ngeten tok. Tapi bagi niki kadang dereng mustate. Misalnya kayak ngeten nggih. Butuhe niku 60 juta kangge biaya pulang pergi. Yes. Terus ndekne dhewean uripe, gak duwe bojo, gak duwe anak. Berarti kan mboten perlu ana nafkah kangge sing ditinggal, wong ora ana sing ditinggal. Terus tiyang niki sitoke yen duwe dhuwit 60 juta. Tapi duwe anak, anak etok sing cilik-cilik sing kudu dinafkahi wonten 8. Bojo loro. Lah ngeten iki berarti sing sitok wis mustati, sing sitok dereng mustati. Mereka ini sing sitok bener duwe-duwe 60 juta kan wis cukup kanggo dene dhewe, gak ana sing istilahe kudu dinafkahi. Lah sing sitok duwe 60 juta jane kangge dene dhewe wis cukup, tapi kangge sing teng omah dereng cekap. Mulane istilahnya wa takhtaliful istita'atu bikhtilafin nas wa bikhtilafil amagini lan kelawan beda-bedane pira-pira panggonan fil qurbi ing dalem parek wal budi lan ado juga mboten sami nggih. Tiang sing parek saking Mekah nggih dianggap mustati, tapi nak ngoten iku bagi tiang sing tepi dereng mustati. Saged-saged ngoten. Wa man takallafa, jadi jane urung wajib tapi maksa wis berangkat mawon. Utawi sabane wong iku lamun merdi-merdi sapa man alhajja ing haji syauqan krana rindu ila baitillahi maring baitillah alharam kang mulya wa hirsan lan krana ngungseng ala iqamati hadhil fariidhah ing ngatasé njumenengaken iki faridot keperbonan min dinillahi saking agamane Allah taala walaisa lan ora ana sapa man iku bimustati in wong sing kuwasa
mingkul lil wujuhi sangking sekabiani piro-piro wajah wa man takallafa fa imanuhu mongko utawi imani man akmalu iku luwe sempurna wa sawabu lan utawi ganjarane man akdomu iku luwe agung wa ajzalu lan yo luwe agung. Artosipun nak wonten tiyang nggih jane ngoten dereng kewajiban haji, tapi keranten pun nemen rindune teng Baitillah lan pol nemene kepingin nglakoni ibadah haji nggih, dereng mampu jane niki, berarti imane kiyambake sangat sempurna, ganjarane ageng sangat. Jadi kula wangsuli meneh, nak wonten tiyang durung mampu haji tapi terdorong kalih syauq rindu sing nemen, akhire meksa berangkat, misale sampai melaku begitu nggih. Lha tiyang sing koyo ngeten iki berarti ganjarane masyaallah pol gedhe ini. Tapi dengan syarat, walakin bi syarti Allah yubayyi'a. Tapi ini kelawan syarat yang untuk orang nyak-nyakno sapa mauman bisa babidali kelawan sebab mengkonotakan lufil hajj syai'an ing suwi-wiji min hukukillah kan saking piro-piro hake Allah Ta'ala la fi safari ora ing dalem lungane man wala fi watoni lan ora ing dalem tanah aire man wa illa lamun ora la yudhi'a la ora ora berarti yudhi'a karena mongko ana sapa men iku asiman wong sing dosa wa fi harajin lan ing dalem kerupekan utawa dosa mislu ayusafira ay wadalik iku ngupaman yen to lunga sapa men wayatruka man faradallah alaihi nafakatahum lan ninggal sapa wong man ing wong farada kang majibaken sapa Allah Ta'ala alaihi ing atase wong sing haji nafakatahum ing nafaka iman dhaiina hale wong sing kasia-sia kabeh la syai'a ora ana suci-suci ku maujud lahum kedue man au yakuna atau ana sapa wong sing haji fi safari ing dalem lungane wong muttaqilan iku wong sing pasrah ala mas'alatin nasi ing atase njaluk-njaluk manusa masyhulal qalbi tur iku wong sing ditungkolaken atine bintasyawufi kelawan ronto toku mecer ilahim ilan nas au yudhi'a adawa nyak-nyakna sopoman sopowong sing haji bisa babis safari kelawan sebab lungo syai'an ing suwi-wiji minas sholawati kang sangking piro-piro sholat al-maktubati kang diperdokno kabeh au yaqa'a atawa tumiku sapa wong fi syai'in ing dalem suwi-wiji minal muharramati kang saking pira-pira perkara sing diharamno ngeten nggih. Wau terose nak tiyang durung mampu haji tapi tetap berangkat mawon mergane pun banget rindune teng Baitillah. Rasane wong sing kaya ngeten iki ganjarane ageng. Imane berarti masyaallah kuat saestu. Tapi dengan syarat kiyambake nalikane lunga haji kala wau mboten nyiak-nyiakno tiyang sing wajib dinapakoni. Misale anak sing cilik-cilik dereng balik bojo ngoten. Tapi nak sampai kiyambake niku
nalikane lunga haji kok terus nyak-nyakne wong sing teng omah sing nafakoe dadi tanggung jawabane kambake. Niki kambake ora entuk ganjaran apa entuk dosa niki. Ngoten. Karena asiman wa fi harajin. Paham nggih? Jadi wong nak haji durung mampu, terus pas haji ninggal keluarga sing wajib dinafkahi tapi dimbarno wong sing kaya ngeten iki akhire mboten asal ganjaran nambah asal dosa. Sami kalih tiyang nggih lunga haji mboten gadah sangu tetep budal mawon, tapi kiambake niki teng perjalanan lan teng mriko njaluk mawon teng tiyang. Jadi hati ini niki masyhul sibuk kali nyuwun teng di tiang. Ampun, ngeten niki ampun. Mboten bareng. Termasuk meneh mboten bareng neh niku napa? Nalikane haji, nggih. Mbah teng perjalanan waktu berangkat atau waktu wangsul atau pas teng mriko nyiak-nyiakno salat, salat diketing galan atau nglakoni keharoman. Yang sing koyo ngeten iki mboten sedo untuk ganjaran, nambah untuk napa niki? Dosa. Sing perlu dipenangen-angen iki sing terakhir niki. Nak ono wong haji. Terus nalikane haji ndadekno kiambake nglakoni salate ora beres. Oto ndadekno ninggal salat atau salat tapi kocar-kacir. Ngeten iki atuk mendingan gak usah berangkat. Umroh juga begitu. Mulane nak jenengan ape umroh pikiran dhisik. Pesawate niki lewat pundi? Transite no endi? Banyu teng mriko kathah napa mboten? Tempat salate jelas napa mboten? Itu sebetulnya harus dipikirno sedaya. Mergane nak pas tepak teng gene tempat sing toyo angel. Biasane wong niku nak teng pesawat kengen cewok kanthi pas niku mboten saged, banyune mon mboten wonten, nyiprat-nyiprat. Lah engko nak pun dugi ngandhap genti sarung genti niki najis kabeh, nak mboten diumbah gak ana banyune ya apa? Niku kudu dipikirno kabeh. Sing perlu dipikirno meneh niku nggih. Masya Allah, saya itu nih musola nih, kadang tinggi ini setunggalipun bandara niku musola nih, buatan wonten atau tebu atau buatan tepak. Jika terus misalnya teng Singapura ngoten nih, paling susah. Mula nih golek o nak umroh, deh golek o masaket pesawat sing sekirane langsung mawon. Ben solatin nih, buatan ditinggal-tinggal. Mungkin teng Surabaya misalnya wis dijamak takdim, semungkin semaghrib wali isya saged dijamak takhir. Niku enak nak ngoten. Lah barang nak wangsul, ayo nak mboten tepak niki, mungkin saged kocar kacir sholat njenengan. Nah mulane dari Syekh Temriki, uang niku nak haji, awas lho ya, ojo sampe nyiak-nyiakno sholate. Mergane ngene nak dipikir. Umroh nggih, bagi tiyang sing durung wajib memang. Bagi tiyang sing wis sunat. Lah salat ge wajib. Lah nek umroh sunat nambah lucu. Ki ambake ihtimam kali umroh sing sunat tapi kewajiban kocar-kacir. Lah nek padha wajibe misale niki mboten saged dikatakan berarti salat lebih rendah derajate, mboten saged. Jadi mulane saestu nak badhe tindakan umroh misalnya atau haji niku kudu diangen-angen sik budale jam pira ikine jam pira mungkin mulih pokono jam pira sekirane salat di sing ketinggalan begitu aja sampai ninggal apa salat. Sami malih ngendikane Syekh, haji atau umroh tapi nglakoni keharoman, suara sedo untuk ganjaran. Contohnya piye kata haji umroh mendelok iwang wedok dan mereka waduh masya Allah uang kok koyok ngene masya Allah
Nak buker kau nak buang kau ni lah. Iki sedo is. Umroh dia diopo ni. Haji ni dia diopo ni. Nah, mulanya ngerti ni kita beti elingno. Okay. Jenengan ni kita tujuan ibadah. Lo kok tahu mereka nopo masih masihat ya opo. Jadi sing paling pokok pikir notenan masalah solat. Ojo sampai solat gawe najis. Ojo sampai solat kiblate gak roh. Nggih. Ojo sampai solat niki nampak keluar waktu. Allah niki sing paling berat. Nggih. Sing paling perlu kita pikirakan. Qala famasalu man mongko utawi sifate wong yusafiru kang lunga sapa man ilal haji maring haji ala hadzal wajhi ing atase ikilah wajah waqad wasa'alan teman-teman jembaraken sapa Allah lahu maring man fitarki ing dalem ninggal nggih haitsu lam yakun mergane krana ora ana man sekirane ora ana man iku mustati'an iku wong sing mampu iku masaluman kaya perumpamaan atau sifate wong yu amiru kang bangun sapa man kosron ing gedung atau omah atau istana wayahdimu lan ngrubono sapa man misron ing kota. Dadi niki tiang sing haji padahal haji ini jane mboten wajib cara gak haji gak apa-apa tiang sing haji kok modele kaya ngeten yakni waktu lunga haji kiambake nyiak-nyiakno salat misalnya begitu wong sing kaya ngeten iki iku padha karo wong sing bangun istana begitu tapi perkara sing luwih gede daripada istana yaitu kota niki desa niki misale dihancurkan kali ki mbake apa faedahe ngoten niku mulane aja sampai jenengan royo-royo nglakoni haji maksa padahal dereng mampu kan koyo bangun istana tapi salate kocar-kacir iki jene padha karo ngrubono Madinah ngrubono apa Mesir apa meneh sing umroh niki sunat nggih. Ah, tiwas ngentekno dhuwit tapi ora salat. Niki mulane fatanabbah. Ana apa kok dielingno karo Syekh niki? Nabahna ala dzalik. Ngelingno ingsun ala dzalik. Ing atase mengkono-mengkono mau syarat aja sampe nyiak-nyiakno min hukukillah ketika pepergian wau. Lianna kathiron krono setuhne wong akeh minal amati sangking wong awam watah ngedikane Syekh niki wong awam iku yusafiruna podo lungo sobo kathiron minal ammah ala hadal wajih ingatasi ikila wajah podo lungo haji kaya meksa setengah tapi kiambae mboten burun jogo sholat sing saestu atau kiamba tetap mulai awal ngelakoni haji teng perjalanan teng mriko ngelakoni keharoman wadah tiang awam ngelakoni kaya ngoten wayadununa lan nyono sapa kasir minal ammah annahum ing setuhne kasir minal ammah iku yataqarrabuna iku peparek sapa kasirun minal ammah ilallahi maring Allah taala bi haji baitihi kelawan haji baitillah wahum hale utawi kasirun minal ammah iku fi ghayatil bu'di iku ing dalem katoke aduh anhu saking Gusti Allah li'annahum krona seduni kasir minal ammah iku lam yadhulu ora mlebu sapa kasir minal ammah al amro ing perkara mimbabi saking pintune al amr menurut nyali cuwi. Jadi kuatah tiang awam niku haji model kayak wow. Jadi bener lungo haji tapi solatnya disia-siakno. Wong sing kayak ngerti niki nganggepe kiamba etakorup menyang Allah, tapi hakikate mboten parek menyang Allah, tebih sekali saking Allah Taala. Napa masalahe? Kiamba salah jalan.
salah nempel jalan. Jadi mesti ini solat yo dijogo, nggih, muharramat yo ditinggal, yo haji sing bener mesti ini ngoten. Ora kok haji tapi muharramat tetap dilakoni. Ora kok haji tapi solat dipun tinggal itu. Wa idza kana lan nalikane ana apa hadza iki. Iki pundi ya wau? Yaiku nyono takorup tapi nambah tebih saking Allah taala. Nggih, iku fil haji ing dalam haji al-mafrudi kang diwajibaken. Fa'lam mongko wero sapa sira annahu ing setuhune wong iku yakunu ana sapa wong fil haji ing dalam haji alladzi laisa kang ora ana apa ladi haji bimafrudin iku diwajibaken khabar yakunu a'zama iku luweh agung apane harojan dosane wa aksa a'zama ke a'zama harojan wa aksara lan luweh akeh apane tasyidan uli diberatakan langge tiyang sing diancam koyo kala wau lho nggih sing nyak-nyakno salate tapi haji iku ancamane koyo ngoten niku hajine padahal haji wajib ya apa nak hajine sunat maksudnya haji sunat tapi kiambake wektal budal atau mule nyak-nyakno salate waduh niki nambah ancamane luwih berat jenengan umrah sunat tapi tiba itu perjalanan buatan sholat waduh ancaman kangen jenengan lebih berat daripada nyanyi sholat waktu ngelakoni umrah sing napa wajib pokoknya inti ini nak jenengan haji mbok haji sunat mbok haji wajib atau umrah mbok umrah sunat mbok umrah wajib inti ini jenengan harus tetap ngelakoni sholat secara istiqomah ampun ngantos ngeluarakan sholat saking wekdalipun ampun ngantos ngelampai sholat tapi keliru tetep koyok nalikane sampeyan mboten lunga haji sempurna sing sae wa kalamuna utawi kalam kita hada yo iki kalam iku fi haqqil ajizi iku tetep ing dalam hake wong sing apes ad-dhaifi kang apes wala napa iku jengene haa wa amal qawiyu wallahu ta'ala alhamdulillahirabbil alamin allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammad wa alhamdulillahirabbil alamin.